Sugeng oke. Kenso oke. Wah, iki Mbah Pur. Wah, kai makhluknya ada di situ. Tadi ki kok gini wae. Angel jaluk-jalukan. Wah, ayo. Wah, nguyuh sik dah. Jangan kemana-mana. Sik Mbah, iki jatuh tempo lho iki Mbah. Tenang ngono lho. Aku sing ngutang santai kok. Wes sing ngutangi kok kemrungsung. Iki konsepnya piye to, Jon? Lek muka danono kuwi putrek aku malahan. Wes guys sing tolek lek. Dalna cempemu sing mencret ya tolek lek. Rasa melu-melu gen. Tak bikin dhewe engko malah. Wah, tambahmu metu iki, Jon. Wah, tambah ngelu iki. Wong cempene sing mencret dicekel kok Jon. Ngene lho, Jon. Duitmu kan mbok nggo apa? Ya tak anggo to, Mbah. Duitmu sing tak cilik tak nggo to. Padha-padha sing nganggo nek ruwet. Kanca kok hitungan. Lah ki malah minggat ning endi ke? Ah, wong tua ya ruwet. Telek diwungkusi, moto melek dihapusi.